pegatan anduweni marang sang Yasula Semi. Belenjani janji sebaya mati sebaya pati. Ayo Ndut kowe taku wong ayu tresna susah sak jroning batinku wong bagus antep rasa atimu tresnaku tulus jroning kalbu senajan ngarungi banyu segara tresnaku bakal serna senadyan nyawa awak caca karaga wis tresna ora bisa ana siwalan mangan siwalan Ya, ngombene sirup lah maksude metu dagelan ngebasi ape metu surup. ya ora apa-apa wong terae lakone sunan jalukan. Sing njaluk sapa? Lho kowe garti wis sing njaluk Mas Dika. Dika sapa? Lah de Mbak nganten niku Mbak Septi. Nek sing digawe sak rohku ya Pak Darto. Lah ya Pak Darto. Lah tapi sing njaluk lakon Mas Dika putrane Pak Darko. Dika kok ora lakon bareng. Lah ya kandhani kok. Gumun Wis aku. teko mang njaluk-jaluki lakon. Ngono. Iya. Ya alhamdulillah nek ngono Cil. Heeh. Dongane najan rada mendung. Muga-muga ora udan. Amin. Engko nek nganti udan nasibmu karo nasibku terus piye? Lah kok iso nasibku karo nasib Nek bocah-bocah wedok entuk nggon genah ning jero omah. jero omah. Lah aku Lah kowe nang ndi mang? ning empere wong ngono kok. Oh malah nang tipae kandang ning kono. Oh alah. Mulane iki matur nuwun karo Pak Darto. Pak Darto. Dalah Ibu Supatmi. Heeh. Niki acarane sepasar ya, Lek? Sepasar napa? Sepasar. Wingi sing gawene teng mriku nggih. Layak aku kaya eling jenenge ngantene. Lho kowe kok ngerti? Lho aku terkenal kok. Rumangsamu. Terkenal. Aku digawene Mbak Dini ya ana. Lah kowe kok ngerti? Digawene Mas Mustofa ya teko ora kaya kowe. Lah kok iso kaya aku? Sing marahi ketoprak rega 6 larang. Jajal dol kaya aku 1 juta lak cepet. Toprak kon ngedol 1 juta terus oleh ngedon terus piye le, Ndut? Ya carane wonge padha. Panjake nggo wong loro tok. Panjake loro tok. Lah kepruke? Kepruke ya jak. Pira? Ya kabeh jak. Lah bayare pira nang? Lho bayare ajek ning sayang siji. Lah sayang siji apa? Ora usah nggo panggung. Berarti Gelarno layar. Walah, Malah apik ah kaya wong ngedos. Toprak malah kaya wong ngedos. Iso. Ketoprak ki relatif. Relatif kok. Sing penting niate menghibur. Ah. Kaya kowe karo aku ndongakno Pak Darto, Darto. dalah Bu Supatmi. Ah. Muga-muga sakbubare nimbali ketoprake Mas Ucil Wahyu Manunggal. Dongamu piye? Lho rezekine saya akeh. Amin. Panjang umur. Amin. Sehat. Amin. Panene saya akeh. Amin. Karo ngantene didongakno kowe apa nganten apa ndongakno apa? No ngantene Pak dongakno sing penting dongane langgeng aja nganti pegatan.
ndang duweni momongan sing pinter, soleh lan soleha. Amin. Tukar padu wis biasa. Biasa. Jenenge wong omah-omah ya ora ana sing ora tukaran. Ning kuncine aja nganti pisan. Aja ngasih. Pegatan, nak ya ngono ya direwangi tanggapno ketoprak apike ngene. Ngene kok. Ketoprakmu mbok dol pira teko kene, Cil? Ketoprakku murah, Ndut. Pira? 3 juta. Loh, Ketoprakku 3 juta kok. lah kungko man pira, Cil? Lha ndak urusanku iku aku. Asem iku. Wah, malah mbok weden-wedeni. Ketoprak ya sumume ketoprak pira. Iya. Ora usah larang-larang, sing penting seduluran. Lah, iya. Ya kowe ya wong blora dhewe. Ya ta, iya. wong blora nek adol ketoprak karo padha wong blorane ora usah larang-larang. Larang-larang. Mergo ketoprak ki wis regane larang. Opene ngentekno barang dengah. Ya ta ora? Aku isin sebagai kanca-kanca ketoprak angger diloroi karo wong-wong. Jere isin jere bu mangan tanduk pindho kok isin dene. Lah aku isin tapi kan aku ora ketoprak. Lah kowe apa? Aku dagelan kok. Iya. Malane angger ana wong kodhok ketoprak padha karo nanggap rampok, aku wis meneng ae. Tapi kowe dagelan kan nunut ketoprak. Kandha sapa? Ana dagelan kok nunut ketoprak. Ketoprak nek ora ana dagelane dipaido. Ngono ya, Nduk. Jajal ketoprak ora kaya dagelan. Loh, ketoprak ora ana badute, bareng dibuka ora ana badute. Ah ya ngono. Kok iso tapuk sisan malah. Dongamu kanggo masyarakat kene Masyarakat Ndolokan. Suwe ra tau dirawuhno kowe ning Piyai Ndolokan. Yo jamane kowe karo kowe kae ya. Iya. Melok ndi, Ndut? Jaman melok ketoprak marik-marik ah. Marik-marik apa iki pecatan siswa budaya iki? Sama ngomong apa? Pecatane siswa budaya apa? Ora ana aku ora utang, anggar ape dicenglong ora gelem terus dipecat deh. omongam dagelan kok kakean utang. Masa? Lah nek aku ndek utang yo gengsi ale. Gengsi. Wong kene ketoprak mlebu-mlebu dhewe metu-metu dhewe kok ndek utang. Nek kaya kowe lho tenan. Lah kene. Peh iso salto ping 26 gayane njaluk bayaran mundak. Lho, ya mundakno. Titen, wis ah titeni kowe titeni. Cek saiki wong do sorak-sorak. Ucil kondang salto kuat ping 30. Salto sirahe dikek ngisor titeni kowe setengah tuak koplak. Ya ora iso. Lah iso piye? Lah wong saiki kowe wis budhek kupinge mok ijen nama. Lho kok iso budhek kowe ngarani aku budhek aku. Jenengem sapa? Ucil. Omam ndi? Banjar. Wis gone. Heh? Lho, budak. Lho ngene kok ora ngaku. Ngene kok ora ngaku ijen nom kok budhek lele. Baleni Jek, baleni. Kakean salto. Baleni. Ning ndi mong bocahe? Ning ngene. Kowe ngalah ya ora kabar-kabar kok. Ngaleh bukan ngabari. Jenengem sapa? Ucil. Omam ndi? Banjar. Wis gone sene. Heh? Lho, budak. Lah ora jelas. Budek sesine wong semene kiye kok mergo kowe kakean salto. Ora iso. Lah wong anak kamu ora cetha Lho kok. beda nek kaya Jajal aku. tak takoki. Takonono. Apa? Jeneng sapa? Gendut. Mandi. Balong. Bojo pira? Kowe sekolah. Apa wong ora ana apa-apane blas kok. Ora melok. Oh wah. Numpak mobil. Aku rung ngomong kok iso. Dosa kowe wong gerang mbok cekuki. Lah wong rung ngomong kok iso. Lah wong aku ya ora anu kok. Lah mulane wong iki kudu sing cerdas, sing pinter. Aku ya cerdas. Mulane kowe mumpung ditanggapi piai kene, arep menehi apa kanggo para tamu undangan iki wis sore engko perkara omongan engko nek mbok terusno omongan malah ketoprak nganti nyisak iki. Iki wis mes setengah 6. Menehi apa nang ngene aku ditanggap Pak Darto kok. Maksude menehi nyanyi. Wong padha-padha kerene kok apa ya kaya apa kowe? Iso. Nyanyi ibu-ibu tawani lagu. Nek nawani piye? Ya paling ora Bu. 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 Nggih. Buke kula buke ditang. Bu. Bu. Nyuwun lagu napa? Nyuwun lagu napa nggih? Campur sari napa dangdutan? Campur sari napa dangdutan? Dangdutan lagune napa, Bu? Lagune napa? Sabar. Kasunyatan 26.000, Bu. Kasunyatan 26.000. Malah njaluk saweran kok iso. Kowe iso ta ora jalukane buke? Lho aku gak penyanyi kok. Lah aku yo ora penyanyi kok. Lah mulane kowe ngawani sing isomu apa? Lagune Sony Jos iso. Sony Jos sing piye lagu piye? Terminal Madiun Ngawi. Iso kowe? Iso. Jajal tes nada. Musik, Mas. Musik nada, sak nada. Ayo. Do. Re. Mi. Fa.
Malah kaya macan. Sik ta. Kok urung bar kok wis maido kancane. Macane rung metu kok sok. Do. Do. Oh. Om Swastiastu. Tewapuk pisan malah. Lah wong diwarai nada. Terminal Madiun Ngawi. Ayo, Terminal Madiun Ngawi iso Jos. Ya. Iso ta ora? Bisa. Iki sikit-sikit. kowe bengi iki awan iki pokoke aku melok kowe. Lah terus aku melok sapa? Aku melok Pak Darto. Iya no, mangkele wong cilik wis ketua. Ya ora apa-apa kok. Angger jaluk mbah 50 alasane sambatan. Iki Pak Darto ora dulurem berarti ora sambatan. Iya, ora. Angger tanggapan kok sambatan, angger tanggapan kok sambatan. Pak Darto ora apa-apa ora sambatan iki. Ora kok sok. Iki tanggapan. Yo tanggapan tenan iki kok. Lah niki utang ngono kok. Ya utang. Janjimu aku mbok kei pira? 1 juta to? Iya. Lah 1 juta kok malah 3 dina? Ya ora apa-apa tak utang. 1 juta sedina. Sedina? Sedina 1 juta kok 3 dina iki lho. Sesuk bangkrut aku. Ya ora usah bangkrut. Sing penting para tamu undangane wis nglumpuk. Nggih. Terminal Madiun Ngawi. Terminal Madiun Ngawi. Ayo digawekno. Monggo Mas. Wis sore engko omongan-omongan ayo. Bersama Mas Ucil karo Mas Gendut Wahyu Manunggal. Ayo. Engko diwenehi bonus salto ya. kok bengi kok. Nek menawa saiki kape salto neh. Juga bersama syutingnya apa bro? Alrobia. Lah iku tulisannya kok Movision. Ora. Movision ngono. Alrobia bos. Kenanganku. Tak kira iya bener ayo. Ora bakalan aku nglalekake. Edit. Biyen jaman semono duwe pacar nae tukiran bakul pecel ana ing kidul prapatan. Terminal Madiun Ngawi kenanganku ora bakalan aku nglalekake. Ambien jaman semono kowe janji karo aku nanging nyatane kowe ngingkari janjimu. Ayo karo sliramu Sliramu sawang-sawang sawang-sawang muneng dompetku. yen aku kangen kangen karo sliramu tak elus-elus fotomu ning kamarku. Apa kowe ra krasa tak batin saben dina ora bakal ilang fotomu ning dompetku. Apa kowe ra krasa tak batin saben dina ora bakal ilang kejanangmu ning atiku. Wah, nyanyi pisan nek Kanjeng Sunan wis teko. Ora maido. Ya. Kanjeng Sunan iki ra patek hobi dangdutan. Ora patek piye? Krungu kene nyanyi teko. Pasasane mbok isi burung. Wis. Ya wis aman. Sak lagu ae ya. Iya ya. Kok mendak diamuk. Ndak diamuk. Monggo. Terminal Madiun Ngawi kenanganku ora bakal aku nglalekake. Mbien jaman semono kowe janji karo aku nanging nyatane kowe ngingkari janjimu. Dang Balio Sri Dang Balio Aku lara aku mikir kowe ning
mati. Saiki piye lah? Dang Balio Sri. Dang Balio. Aku lara mikir kowe ana ing ngendi. Lho kok dadi Sri? Apa apa? Yen pancen kono terus Dang Balio. Koplak. Aku lara mikir kowe ana ing ngendi. Dang Balio Sri. Dang Balio. Aku lara mikir kowe ana ing ngendi. Meneng. Yen pancene Sri kowe eling aku ndang Balio. Aku kangen setengah mati. Ndang Balio. Aku kangen setengah mati. Jos. Bocah kocluk. Lah kok iso? Lah wong lagune Medion Ngawi kok teko Sri Minggat lho. Ora apa-apa. Ora apa-apa gundulem kono. Ben rong lagu. Ngono. Iya. Oh ya jose. Tak pinter kowe. Rong lagu kok iso. Nggih. Nggih. Nggih, ngapunten lho kanjenge. Iki ngaso nek ing Panti Kudus. Nggih. Ngaso kaweruh. Nggih. Apa kaya ngono kuwi piwulangku saben dina. Nggih, mboten. Mboten. Lho kowe kok malah padha jingkrak-jingkrak padha dangdutan. Lah kula pun apal lek lah jenengan lho. Maraine mung 3 tok. Alif fathah A, alif kasrah I, alif domah U. I love you. A I U. Eh? A I U. Apa? A I O U I. Paling bodoh ya kowe. Lah kok saged? Lah mau apa mau sampean? I love you. Oh iso love you. Sing bener apa? A I U. A I U iku aku iki urip sing nyiptakno Gusti Allah, mangkane aku elep you karo Gusti Allah. Wong urip pantes sing golek. Golek. Lho iki lho sing kertas. Menang. Nek kudus kok piwulangane kaya ngene piye to ya? Lah nggih. Pancene Kok kabeh